Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat berjumpa di konten Maya hari ini, guys. Hari ini aku libur, pemirsa. Soalnya anakku kesayanganku Sariawan. Oh, kasihan. Oh. Apa dijak jalan-jalan kok malah anakku awake panas. Kasih. Dodokku juga ikut merasakan panas. Sariawan. Makane nang omahe. Mas Glamit, biarpun keadaannya kayak apapun, ini anak saya nek sakit aku juga libur, guys. Iki mang wis tak tukono Adem Sari Asmara. Adem Sari. Engko njaluk sing ning gendul ki apa, Las? Larutan sing rasa apel ya jawab dengan 1 2 3 4 glowy padang adem. Soale nanti besok itu nanti malam besok ngene gampangane nanti malam kan urung kena dijaga nom. Besok anak bojoku apa tak jak repressing aku gak dijak amanah dari teman, maksudnya disuruh ke sana ke rumahnya sinunggoni omae Semarang gak dijak mama Dewi ajak anakku sesuk wonge kan lunga awake dhewe yo ginjrak-ginjrak ning mburi ape jingrak-jingrak gak apa-apa karung hari ini libur nanti aku juga mau ngambil kerupukku dateng. Yang kedua mau belian iki obate Adem Sari wis tak anu karek sing larutan cap kaki 3 belum. Sing kedua insyaallah nanti sore kalau Uman seragam saya ikut gerak jalan. Kalau Uman seragam ning enggak juga ning Cepu nggone Pak Lurah aduh kabeh ku susuk melok senut-senut ikut gerak jalan nanti kalau dapat seragam. Nek ora aku ya cuma nyoteng saja, guys. Ya wis. Apa, Pak? Hadiahnya ada sepeda. Montor. Gunung, ada kulkas. Ada sepeda motor, wis macam-macam pokoknya. Mobil ana, Ma, mobil dhewe. Internet kulkas kok kulkas sing nggo aku. Oh iya. Pak Gembul turun. Iya kasihan. Mbak Sami sudah ada kulkas itu sih Mas Pati belum punya kulkas ya Allah. Dimanapun berada. Ora ora nek enek dermawan yo ngasih kulkas kepada Mas. Amin. Tak amini sing banter. Engko nek ora yo anu yo guys yo. Engko nek ora yo anu guys. Nek entuk dua arisan. Nah, amin. Kan saiki jarang yo Las yo ora sing enek gratisane jarang. Saiki apa-apa beli yo wis tak budal aku. Golek kerupuk, engko muter-muter tuku kerupuk bar kuwi aku langsung ning gone Pak Lurah insyaallah yo ge yo engko takok seragame Uman ora ana Uman yo ikut nek gak Uman yo cuma nyoteng saja. Nah, Mama Dewi silakan happy-happy dari di Medion nanti jangan lupa oleh-olehnya. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Terima kasih memberku dimanapun berada. Hari ini aku apa nih cepu ulah kerupuk. Wes menae panteng terus nih YouTube Manya Official yang 1 2 3 4. Selamat berangkat. Ceritane iki arep kulak kerupuk kok malah dicegat dikongkon tuku kacang. Yo wis manut. Manut dadi deli. Iki adol apa lek kumang? Oh, kok dodol ning gerak jalan, Mbak, bar diyek-yek wong. Ora, maksudnya guyon lho, Mbak. Kayak kacang lho. Sakobokane pire kacange dhewe kae. Kacange wong didel oleh. 3000. Kacang 15.000. Rewel loro 5000 wae wis kok nganggo anu wis kerupuk. Kacang to. 5000 opo? Kacang nggih. Halo, Mak. Bunda manise aku minta kerupuk 1 dobos, duweke ape tak nggo rekreasi mare. Lah healing terus. Kenapa? Kerupuk saja Mama Lendi soalnya mau buat oleh-oleh dari Semarang nanti. Nanti jam 12 malam mau refreshing. Semarang. Mau ke Lawang Sewu. Om. Engko nek njaluk oleh-oleh ya tetap tukono menyok. Aku minta oleh-oleh. Ora ki guyon mi. Yeah. Aku mangkat ae yo mbuh jam engko bengi ae kok. Rasa sang opo-opo. Jajak goreng. Iye mengke tak PPC, soalnya kerupuk mungkin nek ora di PPC mulet. Jare kon PPC trae, kon PPC ku ngono. Nek jare di PPC yo elek iya aku. Ijek elek,
soalnya keriting. Buah buaya kerupuknya kakek kanji kok. Anu melar. Berapa kilo bu? 4.000. Kau nak gerak jalan apa delok gerak jalan? Insya Allah kau nak main main seragam melok grup PKK. Oh, anu gerak jalan. Nek anak yang limpek mak aku ganti nih, ngono nek gayo. Alah, guyon kok kok wong kan ning donya harusnya ya guyon barang aja merengut ae koe. Lah ya perengat-rengut iki mikir opo? Lah. Sebab dhewe urung lho, Mbak. Dikondang wale. Iya, darane kok tak buka. Apa, Mbak? Kulo nek kacang. Kacang sarapan. Kacang kacang menyok. Kacang sarapan. Cang cimen permen kacang campur. Aku dek kaya dodol ngono ki yo, Mbak. Nang ning pelabuhan kok piye entek. Aku dodol dek ngeder mantum tuku kerupuk seplawu kok. Ya iya, aku tuku konten iki. Iya. Niku jangan dipotong pek mae. Gak, wong ayune kaya ngene kok dipotong kok. Ayune tumpuk undung ki bosku kerupuk guys yang muda, yang tua tadi Mama Lendi Sukoco, lah ini Mama Palen sapa Vio Palen apa. Kae sing ngusungi ndoke Pak Jo. Nanti baturi manene ganyuk en nyuk ulak kerupuk. Ulak kerupuk. Kerupuke enake mek sak dobos kae ra apa-apa siji-siji sik lah sing penting hadir. Lagi entek. Lho, mamen ready. Lombok mah ayo-ayo. Wis kae kene jeng. Ya wis kae ngono. Wis terima kasih. Oh, lek jenenge mlaku. Mbak e mlaku. Iki ketok yang genah. Mbak. Soteng, Mbak. Soteng. Terima kasih. Mama Lendi pamit. Ya. Oke. Ya, dah. Ketok. Yang cantik pulang dulu ya. Ayo, Mbak. Ayo. Tapi mendem kapian kalau. Pak e buka dhuwit. Angger ora ketok ndoke ae, Pak. Weh, halo Pak. Oh, kami tuan jambe. Oh. Semangat pantang mundur golek duit kanggo ngependa. Bantu okay. Tripung, lho. Okay. Paspotku, Pak. Engko nek pengen delok rupane sampean delok ning maknya official. Oke. Daily vlog. Yes. Semangat. Mangat 45. Pak sing mlayu wedi kok syutingane. Wis mulai. Maknya official. Official. 45 iki umurku. Umurku wis 50. Wis guys, pulang guys. Tendirane nek gerak terminal, guys. Lah kacange kok kok iki lho wis tumpuk-tumpuk ning kene. Urunan 5000 nanti pangan diri. Guys, sampai terminal guys. Sing ape numpak Hibah Putra. Oke. Pak Ayano, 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 Pak Ayano,
Ojo-ojo nek mobil. Ojo-ojo nek mobil nih. Awas. Hai Juli, halo. Lawe tripping. Wis mangan ngene ae rasa rewel enek ngene. Wis nyuwa. Ote-ote mbok sote. Wong kowe seneng anem yo gak kelambing. Rasa ote-ote. Ae bayan. Tare yo mangane seneng ora klamben cah. Sing penting iki mangan gran soalé paknya. Iki ndek. Mbok kono, Pak. Aja mbok kene. Kono. Ning saka kulo penak, kebek ora beklek. Lah. Wis. Ora apa-apa. Wong mangan ora klamben ndak dilarang. Wong pokoke yo Mas pokoke gak klamben gak dilarang. Manjang yo. Soale wong desa iki nek mangan geran kuwi nek ngarani balado terong lawahe ceriping. Terus oseng pedo iwak asin wis ngene rasah kelan. Engko sore golek sambel-sambel kecap nek enek. Wis mangan ngene ae, Bes. Ngene wis gureh. Gureh. Gurehne iwak manuk engko sore golek manuk lawah. Ki sake jek loro, Pak, engko diiseni neh. Engko nek ana perlu aku melok ngewangi yo kenek. Ngarit. Ya pemirsa, tak cukupi sebenarnya kontenku kimang, konten masak, konten kulak kerupuk, konten paknya mangan, konten delok ratan, wis konten yang pasar kimang wis pokoke rena-rena. Wis cukup semenae. Ojo lali ditutul abang-abange di-subscribe, di-like, di-share, di-komen ning YouTube-e Maknya Official.
Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalam.